Sinden merajalela. Hei, Jogja istimewa ibu. Wasek, arsek kalau ini. Romboke ya Mas ya. Romboke. Ombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah cucu terus nangku ning kowe ra bakal tak matu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung. Tak berjuang Jogja, kowe cen istimewa. Asik, asik. Aduh, enak ya Mas. Asik. Mangan tempe rasane koyo emas sate. Sayang sakane sing penting Angga Bu, joget-joget. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu terus ngaku ning kowe ra bakal tak matu. Wong kang lagi gandrung tak berjuang ke tekan janur melengkung. Kowe siji aku bangga karo kowe. Dar opo anane tresnaku ra bakal kowe ojo sumenang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo utangku Jogja, kowe cen istimewa. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Woyo-woyo opo anane tresnaku ra bakal mete. Kowe aja sumenang tresnaku ra bakal ilang. Usluk-usluk Utomu Jogja, kowe cen istimewa. Ibarat koyo utomu Jogja, kowe cen istimewa. Matur nuwun. terima kasih. Yo, Arsika. Yo tempone tambahi sithik Mas. Mlaku swidak. Musuh cakrawitan. Egolane nduk, tata.
Terima HVS ARS. HVS jare kowe wis ngukir jenengku mbok patrine jero atimu yen eling biyen karo janjimu tresnomu mung siji yo aku ning opo saiki ne citro kabeh omonganmu kuwi gombalmu kiyo sapa wonge sing ora bakal tatu nyenengi wong kaya sliramu ngomong cinta sayangmu aku janji setia saumur uripmu neng opo saiki ne citro neng arep moto kowe gandeng wong liya iris atiku pancen roko iki ora gede senajan waktu
nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi lagu godho ati ringtone siang kalu wong ikan hati hantu jampi ada di hati nyawiti najan adoh tak lakon hatiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi lagu godho ati ringtone siang kalu ada di hati nyawiti najan adoh tak lakon Sabtu pagi matur suwun. Terima kasih.
apik. Piye? Slak-slak terus ting ting dang dang dan ting ting dang dang dan dupa du dupamu dupamu dupa rupamu. Ora to? Ora tau ya. Saya karo ben anu lere. Ya iki anake Ragil iki. Iya, ngerti ya. Ragil biyen blingi ra umum ning saiki kena asam urat padha aku wis gak nakal saiki. Wis menep. Wis menep. Arek kemaki piye asam urate umat ya mecicil. Iya. Ya Jadi. syukur rek wong tuwa-tuwa kuwi iki do Mas sadar. Ragil. Saiki kapan tok dadi ruci Sampun Mas Jo. Ya. Golek iki. Ayo yo. Yo Kagem margoden kuwon ibrayateng Bapak Sugito. Danten to kewala tunggal moko sasil tentaken kawula sebataken. Sugeng miarsa midhangetaken leluhur saking Ngarseka lumantar habis Widosote. Sumuruping surya wayah sore mendong katon leli mengan kaya bareng nyatiku rasa gelo tembang terus aku ilang ustra Kajaban urip iki sliramu nonton atiku lelagon sing tak sangga jebot tresnamu amung bisa apa pancen wis pinesti seliramu atau tak tresnani ning nyatane tresnamu ora bisa tak andepi. Wisa tresna. artinya apa? Wisa kuwi upas. Kupas. Tresna wis ngarani. Dadi Berarti kupas. aja sok dolanan upas. Oh iya. Pas Aja tresna mbebayani, mbubrahke apa-apa, ya. Nggih, nggih, nggih. Rungokno ya. Aja ngasih. Pungkasane tak terima lelakonku sabari saling Mugi Gusti paring pepadhan kabeh lelakon urip iki Sumuruping surya wayah sore mendong katon leli mengan
Embal tresnamu ilang muspro Apa pancen wis pinesti seliramu ora bisa tak tresnani ning nyatane tresnamu ora bisa tak tepi. Pak De. Lajeng nggih, Mas. Ya. Pungkasane tak terima lelakonku sedih pare Matur suwun Dik Sabrina. Mas Deto, Kota Pulau Gadung, Jakarta Timur, Mas Koryanto, Pekanbaru, Monitor dia live streaming, HBS, Kudalu, Samudaya Timur.
suwun Dek Anissa setunggal lagon Pakde wonten gagaten Jakatur. Ayo yo. Araseka. sing tak tunggu kowe ngajak aneh kawan mangu nganti muncul srengenge aneh kene aku nunggu kowe pulpen. Oh, Pak De njing-njing to. Pulpene putih tintane, Dik. Nek beto pulpen dhewe jenengan mboten beto pulpen to. Napa pun kula eling-elinge. Masuk gubuk Asmara. Mojo lasan, gubuk Asmara. Gubuk Asmara sak ambruke mboten. Wah nggih, wah cocok. Wah nggih. Oh, metu tenan to. Anggere nek gubuke nek gubuk Asmara, kodang kuning. Heeh. Manuk gubuke sak ambruke, manuke sak turune. Nggih, Mbah Sok, pun tega. Manuke sak turune. Janjane kowe nang ngendi minggu sing tak tunggu kowe ngajak aning kawan mangu kanthi muncul srengenge aning kene aku nunggu kowe
rasane mangkelake sapa wong sing ora gelo pancowo gancan kowe ora teko yo intine saka Mas Nganten Nggih. ya mau versinya diakai dengan porsi-porsi nuansa dangdut. Oh, ngaten nggih Mas. Mas Wawan, Mas Nganten tak lupa juga dari tamu undangane bapake. Nggih. Sing ngersake lagon sragedan raketan siji ya diaturi. Oh, ngoten nggih. Wis sesuk cek tayupan dina. Oh, njing. Jan-jane kowe nang endi Matur suwun, Dek Dian. Goyang tipis-tipis boleh. Oh,
masih bersama Arseka. HVS ARS Abang Nelly. Ares Season. Jelas beda yen dibanding, ora ono sing tak pamerke. Aku ra iso yen kon gawe-gawe, jujur saanane. Sapa wonge sing ra lara ati,
muga bisa dadi tombo kangen iki nandamu yo rino wengi. Pancen sliramu wis ora rasa lewat tebakangan aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ora ngerti satenane aku tekan sesedia ngenteni baline enggal manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Udan krimis ra uwes banyu kang kemetes dadi saksi gak nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku wong jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak ambat gawe ana dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang yo rino wengi. Pancen sliramu wis ora krasa lewat tebakan aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ora ngerti satenane aku tekan sesedia ngenteni baline enggal manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Pun pinten lagu niki mengki. Pasti sapi COD. Monggo kanca-kanca Lorengga Arse kalau iki segera merapat ke depan. Mbak Jessica, Mas Agung, Mas Trimete, Mbah Kong Somo, ugi midhangetaken Mas Pur. Ugi wonten Mas Teguh wonten ing Jambi. Iya, Mas Elang di NTT. Ya Mbak Esti. Oh ya Mas Beni masuk. Yen sinawan ana netro Mas Randy Karang Pandan.
komplitanmu kok mbok bonusi akeh men. Wih, jelas Mbak Tata. Bonus kloso, bonus laron. Jan. Wis digandeng enek pokoke, heeh. Lah iya. Iki ya melu nyanyo. Wah. Tresna iki ora saking wingking permintaan
sekedap Mbak Dian niki asal lali ora kelingan aku ingin lunga nyang bayanan yen ngerti dadi jalaran kabeh mau mung kanggo alasan jebulane dek seliramu cemburu Aku
ini buat konco-konco live streaming dari Hafiz Multimedia.